Dewa, kene iki acor, kene kita aspal. Wah, ini arep magang. Janjimu muluk kaya dara kekalangan. Ning bareng dadi mlenyek ora ana gunane. Tur kowe aja ngece karo kawula kaya ngene iki. Dume sampean duwe derajat pangkat, dume sampean duwe kelungguhan. Kowe ngece karo para kawula kaya Bagong ngene iki. Aku njaluk wektu sak jam. Tak nglumpukke kawula. Kowe tak demo jengkelang kowe bar. Takon piye? Ngamarta iki dari rakyat untuk rakyat oleh rakyat. Demokrasi nang kene iki. Kekuasaan sepenuhnya iki di tangan rakyat. Sinuwun Darmakusuma kula tajak salaman, kuwi ora nesu mergo dhek ngerti aku lebih tinggi derajatnya dibanding dia. Mergo dhek tukang ngomong aku, dhek sing ngayomi aku, dhek sing nesui karo aku. Aku juragane. Ora ketap-ketip kowe. Wah, langap-langap. Ucape nang ngarepe Kyai Prabu Darmakusuma ngino karo Kyai Prabu Ndorowati. Parat. Truk, gentenan, Truk. Gentenan piye? Wong kowe sing muni-muni kowe sing kudu wani nanggung perkarane. Wah, cilaka iki. Asem iki. Waduh. Dewi senengane ora gagas kok. Neng kene neng sapa iki ora gagas. Kowe ket mau tak bandemi krikil iki mergo aku arep ngandani nek ning kene karo Sinun Mandura. Urang gedhe. Soale nek bandem aku iki batako. Aja men krikil. Wow, cilaka iki Bagong. Nun. Kowe muni apa mau? Sing pundi oke. Kowe mau ngurman piye? Ah nggih, saking ngarep tekan mburi niki wae oke banget lek kula omongke. Sing dingersake sing pundi? Kowe mau nguman-uman karo Prabu Ndorowati ya. Kowe ngono-ngonoke ya Prabu Kresna. Kowe nguman-uman karo ya Prabu Ndorowati. Kowe ngerti ora? Kresna kuwi sapa? Kresna kuwi Ratu Ndorowati. Karo aku sambunge apa? Lho, pun ijab napa? Ndut. Jenenge Sam. Tak kira nek ijab e. Jare pertanyaane sambunge apa? Nek sambung tresna ayo. Gong ora cengengesan kuwi dilandang nang golo mudar kowe lho. Ya kene to, Tru, aku iki nek dinesoni wong ora iso wangsulan e. Lho. Kene to. Kene to diwangsuli, kowe iki mau tak wangi saiki aku diwangi genti. Mbok diwangsuli wong sing gawe masalah kowe kok. Aku senengane mek gawe masalah. Ning ngrampungi ra iso. Aku gawe masalah, senenge. Ndak sepi kahanane. Aku nek ora tak gawe masalah iki rugi Satria. Yo. Tenang bae, Gong. Eneng aku tak wangsulan. Lho iki Petrus sing maju yo. Kula sing mburi kok. Wis gak wangsul ya aku sing alon-alon. Nuwun sewu. Kula sing nyunaken pangapunten adi kula Bagong sing. Bagong niku lare ndunggal warisan. Sak omong-omong niku nek perlu ora usah digagas. Mergo omongane Bagong nek digagas marai mangkel, marai nesu pun boten usah dipenggalih. Yen lumrah ora bakal tak gagas. Sepisan pindho, Bagong rasane mengi Prabu Ndorowati ora bakal tak gagas. Ning bareng ganeping ping pira bola bali munake Prabu Ndorowati. Kuwi dadi murkane Ngata Mandura Prabu Dewa. Aku ora trima yen to adhiku Ndorowati diune-une karo Bagong. Nggih. Yayi, kali-kali menapa? Nalika ingkang Raka Ndorowati nglampahi sari narides sesemek Raja Mula bebantal Bata Sarimbat. Wonten swanten ingkang dumeling wonten ing karenanipun ingkang Raka Ndorowati bilih negari Ndorowati saged waluya nirma temah jati temah mulya. Negari Ndorowati saged mangge pepadang menawi para Pandhawa ingkang suka sabiyantu mboten sanes kejawi namung menawi para Pandhawa paring ampil wujuding pusaka ngamarta inggih menika pustaka Jamus Miyang Jimat Lima Sada. Kinarya nambak rengkaning praja, kinarya tumbal wadaling praja Ndorowati Yayi Prabu Ngamarta. Mbak lumembak ombak ing samudra. Ae
ambraganggeng hai toto denjeng denjengan Koko Prabu dereng ngantos paripun anggen kula nampi sabda pangandika paduka Kanjeng Koko Prabu menika mboten panglingati dene sowanipun Panakawan Petruk sumawon Panakawan Bagong Koko Prabu Yayi kula piyambak ugi mangertosi dipun menapak-menapakno Petruk menika tasih Panakawanipun kadang-kadang kula para Pandhawa Petruk menika tasih abdi ngamarta mbok menawi Petruk sowan wonten wigatos tumuli katimbalana menapa wigatosipun Petruk sowan Koko Prabu nggih Panakawan Petruk sowan kaliyan Panakawan Bagong lha iya pun kakang wis ngerti nek Petruk wae nadyan wujuding Panakawan ngerti tata krama unggah-ungguh piye tata kramane ngadhep marang Narendra piye to unggah-ungguhe ngadhep marang Narendra kuwi Petruk wis ngerti coba to saiki gagasen Bagong ki laku dodok ya ora nyembah ya ora ratu dijak salaman ki anggepe apa Gong aku ora iso mong ruwe to melu kena ning tata krama aku lek ra tata krama nggon endi wis ratu kok tak jak salaman kok sik to saku tak matur ngesani suwun Prabu Darmakusuma matur apa sinuwun Bagong kepiye sampean gerah penggalih kula jak salaman ora Bagong lah kuwi do dirungake wong sing dadi ratu tak jak salaman santai wae kok wong liya do geger iki ngopo wong ya derajate padha dheke karo aku ki mung daya padha-padha entuk wedang segelas kok rame lho Gong sing eleke iki sinuwun Mandura ora peduli aku nang kene iki nang gone juragaku juragamu sapa Ndara Pandhawa ra juragaku to Bagong non ning kowe tudu tata krama kula nek ra tata krama nggon apa lho kok sak malah sajak sora lek ngomong kok sik to Koko Prabu sampun to ora aku mengeleke Bagong aku pengen Bagong kuwi ditata krama kaya Petruk ngadhep ratu kuwi ya kena ning nganggo tata krama lek kula kurang tata krama nggon apa Pak Jan sesore kok gawe masalah lho wis kok aja tanduki aja tanduki tanduki piye aku ki wong emosinane aku nek digetak wonge mau cepet nesu mbok alon iso to Bagong kowe nganggo tata krama ngono ora apik to Bagong nganggo tata krama aku ora budhek lho Tru ha iya mangkene kono kok bengok-bengok Koko Prabu sampun mangke malah panjenengan mboten kajen buseku ki ngandani ya kena ning aja ning pasewakan menika nembe wonten Narendra Sriwaka mangke ndak malah gegeran kaya ora apal karo watake Bagong wis tak kuat-kuatke ora kuat dibecakke Bagong ora iki senengane aku wis wegah aku wis omong karo kowe to aja gawe masalah aku ora gawe masalah kok diwarahi kok aku nek diwarahi sapa-sapa ora wedi Petruk dalem Padhararja sak praptamu Panakawan wilujeng Gusti nering sambi kala sowan kula bekti kula kunjuk iya Petruk ndak tampa Bagong Padhararja pangestunipun sinuwun Prabu Darmakusuma sowan kula nering sambi kala kula kepareng ngaturaken sembah semung kemeng pangabekti kula kunjuk iya Bagong pangestuku tampanana kula pun dinggo jimat paripe dayana ing kasantosan kula cancang pucake weni dumaweng wijang runa keting perdaya saestu andadosaken cahya nur cahya daging rakayuanan modar wong niki dianggep ora tata krama oh iya ngandhake bahasaku apik Petruk Padhararja samraptamu Baitipun Sundrawati wilujeng bekti kula kunjuk nggih sinuwun. Iya Petruk tak tampa pangestu manono Panakawan kula punika jimat paripun dayana ing kasantosan. Panakawan Bagong Padhararja pangentunipun sinuwun Kresna wilujeng bekti kula kunjuk nggih sinuwun. Iya Bagong pangestuku tampanono. Kula pundi nggo jimat paripun dayana ing kasantosan. Dipun sekecakaken nipun lenggah sinuwun. Iya Bagong kuwi wis ora kepenak Panakawan Bagong matur sembah nuwun. Petruk Padhararja sapratamu. Panjenengan sinuwun Mandura wilujeng bekti kula kunjuk. Yo, pangestuku tampanono. Kula pundi nggo jimat paripe dayana ing kasantosan.
Wong edan Bagong Padhararjo. Wong edan Bagong Padhararjo. Lho lha iki, ya ora ngecek karo aku iki. Aku ki ratu nimbali karo Batur kok ora diwangsuli iki piye Kresna? Gong, mbok wangsulan to. Kowe wis tau ora aku mlebu rumah sakit jiwa. Ayo urung. Mbok sing apik nek ngomong ki. Ngenake atine Urawang, ngenake atine kanca iki sepira abote to? Aku ki nang omah disembah anak putu lho, Tru. Bojoku kowe ngambung tanganku. Kok nang kene mung diedan-edanke, harung tau edan didunekke edan. Kok Prabu menika ya salah kok. Lho, salahku ngono apa? Wong Bagong ki ora tau edan kok dunekke edan. Ya aja ngono to. Nadyan to kawulane aja sak kepenake dhewe. Wah, sajahe loro ati tak unekke edan. Inggih, sajahipun ngaten wong Bagong ya kedunungan rasa. Ya to Bagong. Ah iya, anu nggih. Ya wis. Anu apa? Bagong. Wong bagus dhewe sak donya. Raharja sak pratamu. Bagong. Lho iki dunekke edan ora wangsulan dunekke bagus ora wangsulan. Kono kok rasa meru nang jero kowe mari geger wae kok kowe. Wis tau ora aku bagus, aku ki ngilo iso semaput lho, Tru. Kok dunekke bagus ki lho, wong lulu karo wong ece iki nglarake wong lulu. Wong ngerti ora wong lulu? Ora ngerti. Wah, kudune ngerti wong lulu ki nek wis dimlok terus dinglulu, diulu. Wong lulu ki ngunekke wong ning ora karo wonge, ning serole nyuwara, ning wonge sing dunekke ning jejere. Kuwi lara banget asline. Aku ki bayi we tak liling sok mecicil. Kok dunekke bagus. Kok Prabu sing lumrah mawon. Yo Bagong, Padhararja sapratamu. Pangaturipun Ndara Baladewa ngono penak dadak wong bagus wong elek. Bukti kula kunjuk. Yo. Pangestu Tampanono. Kula tumpuk kula oh yo kowe. Modal ora kowe. Walat karo ratu iki ngono kuwi. Kula pundi nggo jimandhayan ning kasantosan. Petro. Nun. Selamat. Nggih pangestunipun Ndara Werkudara Wilujeng. Bagong. Nun. Ora celomekan. Iki keraton tutundang kamu. Wah, agrisik gucek kaya idak dasmu. Biar kowe wangsulan lagi kaki. Mana-mana ora wani kok. Ditandasi karo beda apa? Ayo sing seru. Baterene entek. Baterene entek. Tak CC ngomen rada seru. Tak CC lah. Petro Padhararja, panjenenganipun Ndara Janaka Wilujeng. Bagong Padhararja. Panjenenganipun Ndara Janaka Wilujeng. Apa Bagong? Baterene entek lho. Panjenenganipun Ndara Janaka, bekti kula kunjuk. Iya, tak tampa. Petro Padhararja, Wilujeng Ndara kembar. Bagong Samad, panjenenganipun kembar. Ndara. Wilujeng bekti kula kunjuk nggih, Den. Iya, tak tampa pangestu Tampanono. Petro dalem sinuwun. Ana wigati apa dene sowan mongko tanpa tinimbalan marang gage matur marang panjenengan ingsun. Apa saka karepmu dhewe apa diutus bapakmu Semar? Petruk matur ingkang terwaca. Saderengipun kula matur kepareng kula aturaken tebasi di sekolah budin tulen kula pun tamba bilih wonten pakulan nggih kula munjuk atur ngersa paduka sanata. Lan nyuwun pangapunten mawi kiranging tata krami duna kaping tanduk jer kula menika namung batur, kula menika namung Panakawan. Mila mboten aneh menawi kirang tata krami, mboten aneh menawi kirang subasita. Ora dadi apa Petruk matur sembah nuwun. Ingkang sepisan kula ngaturaken sembah sumangkeming pangabekti dungkap angka kalih. Sawan kula niku mboten saking pikajengan kula piyambak, namung kula menika dapur dipuntus dening Bapak Semar. Diutus dening bapakmu nggih. Ya gene bapakmu dene utusan marang sira Petruk. Ngaten sinuwun. Putra kawis sampun wonten setunggal candra menika, bapak menika kula wis padhake niku kaya wong lara ning ora lara, kaya wong masuk angin ning ora masuk angin. Lah niku dadi bingung raos sing manah kula kali Agareng kali Bagong. Wong bapak niku dicaosi daharan ora dahar, dicaosi undukan ora diunjuk. Penerawange kaya adoh ning katon suwung penyawange. Mula kula kuwatir nek nganti eneng apa-apa sing tumandha dhateng bapak sing kelangan nggih ming kula Garing karo Bagong. Terus kula catelu sowan kersane bapak. Matur kersanipun bapak. Pak eneng apa, Pak? Nek pancen bapak kuwi duwe kepinginan, bapak ngendika karo anak-anak, bapak ki wis sepuh, tur anak-anak wis mentas kabeh.
Sing jeneng wong urip ki Cakra Manggilingan. Zaman aku isih cilik, Gareng isih cilik, Bagong isih cilik mbiyen tok tetah, tok dulang, tok turuti apa penjaluke anak. Lah saiki nek anak wis mentas kuwi, nek wong tuwa wis tuwa, kuwi dadi tanggungane anak. Penjaluke wong tuwa kuwi dadi tanggung jawabe anak-anak. Mula nek bapak duwe penjaluk, ngendika aja meneng wae kaya ngono kuwi. Kula matur ngoten niku. Iya, betul. Bareng kula matur ngoten niku, bapak terus krekel-krekel sikile gelem mandhap saking lincah. Terus gelem nyawang kula kali Gareng kali Bagong. Terus bapak maring pangandikan. Petruk, Gareng lan kowe Bagong, kowe aja wedi, kowe aja bingung. Aku ngene iki aku ora gagas uripmu, aku ngene iki ora gagas uripku. Aku kaya ngene iki ora gagas marang kahananku dhewe. Ning aku kaya ngene iki aku gagas marang kewajiban sing tak sandhang. Kewajibanku mbiyen nalika aku ditari karo Kanjeng Rama Sang Hyang Wungkul Bathara Tunggal, kepengin urip ning kayangan apa ning jagat. Aku pilih ning jagat, pilih dadi pamomong. Tumuli aku medhun ning jagat. Lan aku sinambiran pakaryan sing tak mong kuwi para-para satriya ingkang ngateteken ati suci pepayung budi rahayu. Satriya-satriya ingkang nengenake marang kautaman. Wiwit Ndara Palasara nganti tekan para Pandhawa kuwi pirang-pirang turunan sing tak dherekke. Kok rasaku kaya mathuk, rasaku kaya cocok lan gathuk. Lan suwe dhewe aku momong marang para Pandhawa. Wiwit Pandhawa isih kuncung nganti gelung, wit Pandhawa isih jabang nganti celaprang. Nganti Pandhawa saiki duwe negara dhewe, ya kuwi negara Ngamarta. Kowe tak kandhani ya, Truk. Nuwun sewu lho, sinuwun kula nirakaken swantenipun Bapak. Iya, Petruk ora apa-apa. Kowe tak kandhani. Negara Ngamarta menika mbiyen didadi negara ingkang panjang punjung pasir pawukir Lojinawi, Gemari Pakarta Tata Toraharja. Kawulane padha manunggal tetunggalan sengkut gumregut, manunggal kebak karo kunal, manunggalake tekad sebaya mukti sebaya mati njunjung marang derajating Praja Ngamarta. Mula ora aneh nek Ngamarta mbiyen kondang kaloka. Negara ngendi-endi kepengin kaya negara Ngamarta. Nggih, Pak. Ning saiki kok wis beda, Tru. Wonten niku. Saiki Ngamarta kok wis beda. Ngendi-endi padha regejegan, ngendi-endi padha bentak sirah, ngendi-endi padha golek menange dhewe. Luwih-luwih saiki uripe kawula Ngamarta ora tentrem. Kulit Ngamarta ora tentrem mergo akeh para kawula ingkang padha nerak marang pernatan hukum negara Ngamarta, budal bingung nungsang puyang numbuk bentuk sakarepe dhewe. Bekasan mentala karo sanak kadang mitra karo tangga teparo lakon kasembatan kang ginayuh. Lah, kanan sing kaya ngene iki yen tak sebut Ngamarta ki saiki krisis moral. Ngoten niku Bapak. Bapakmu ngerti moral. Ngertos niku arepa piyai rasaula ning mergo srawung dadi pinter kok. Tumrap kula niku pinter niku ora mergo saka sekolah. Srawung niku nek jembar srawunge ora bedak-bedake niku ya dadi jalaran pinter. Mergo nglumpukke ngelmu saka kanca rowange. Niku ngoten. Injo Petruk nggih. Lah terus kersane Bapak aku arep dandan-dandan negara Ngamarta. Mergo sawangan apa ora gawe perih ati, papan-papan pamulangan, papan-papan panembah ora padha diparani, sing diparani papan-papan maksiat. Mung perkara bab sepele wae wekasan mentala ngilangke karo nyawa kancane nyawane sedulure. Wah, kaya ngene iki nek diteruske Ngamarta kuwi ora bakal suwe, Tru. Ngamarta ki tak etung namung sak uruping damar, sak umuring jagung, nek ora didandani mesti bakal remuk bubuk dadi rempon. Lah, mula aku pengen duwe gagasan bangun kayangan. Kaget kula. Bapak niku wong sekeng wong ora duwe, bapak niku wong mlarat. Bapak niku nuwun sewu, napa-napa sing nyukupi anak-anak arep bangun kayangan. Terus bapak paring pangandikanku, "Setro, sadurunge kowe kaget, aku bangun kayanganku ora papan sing magrong-magrong dumadi saka kencana muti arut mutiara jamrut hergeni ora. Ning bangun kayangan ki mung sanepa, sanepaning tembung. Mergo kayangan ki papan sing kebak kanikmatan, kebak karukunan, kebak kamanunggalan ayem lan tentrem. Ora ana rasa memungsuhan ki urip ning kayangan. Mula aku pengin dadekake negara Ngamarta ki kawulane mbane urip ana ing kayangan. Mula aku pengin bangun kayangan ning negara Ngamarta. Wonten niku. Lah terus kula matur, lah terus kersane Bapak pripun?
Syarate kowe tak kongkon. Teng pundi, Pak? Suwana ndara-ndaramu Pandhawa aturna rawuh ning Karang Kadempel, sinambi mundi pustaka Jamus nyang jimat kelima sada. Mergo ngene to. Kawula ki ora butuh diwenehi dhuwit. Kawula ki ora butuh diwenehi brana picis. Ning kawula ki butuh dicedhaki rasane karo para pangarepe. Nek pangarepe ki kerep mudhun dadi siji karo para kawula, mriksani sengkut gumreguting para kawula nggone bangun negara, bangun praja, bangun desa, kuwi dadake rasa gumregahing para kawula merga dadekake karo pangarepe. Mila sinuwun kula aturi tedhak wonten ing Karang Pradesan. Mresani para kawula nggenipun sami sengkut gumregut bangun negari Ngamarta supados gumregah raosipun para kawula nek perlu ditanting. Ngoten. Rasane ditanting. Kawulane mriku rasane ditanting. Kowe kurang apa, kowe butuh apa, lan sing tok karepke piye. Niku mengke bakal metu kabeh penjaluking para kawula. Ora kok mung ditampung, ning dilaksanakan, tegese diwujudi ngoten. Iya Petro nggih. Mula selangkung saking Prabu Darma Kusuma menika sampun ngantos panjenengan menika dumedados Nalendra. Kula nuwun sewu lho, kula mboten nyacak, kula mboten. Namung kula menika dapur kawula. Kula menika dapur kawula. Kula ngemutaken dhateng panjenengan. Sasampunipun dados Nalendra menika sampun ngantos supe dhateng para kawula mergi sesebatan Sang Prabu menika miturut basa kawikina menika tegesipun pelayan utawi pembantu. Tegesipun bantu dhateng masyarakat, bantu dhateng para kawula. Panjenengan kudu cedhak karo para kawula. Ngelingi panjenengan lenggah dampar menika amargi semantenipun para kawula. Aja ming para-para Nalendra sapepadane sing disrawungi. Jenengan dumedati Nalendra terus srawungi karo Ratu Ndarawati, Nalendra Mandura, mau srawung karo para kawula. Wonten niku mboten sae. Menika ngicali kapitadosanipun para kawula. Mila monggo kula dherekaken rawuh wonten ing Karang Kadempel, sinambi mundi pustaka Jamus nyang jimat lima sada, mujudaken negari kang adil, makmur, warata, tias bagya mulya. Cekap semanten atur kula. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iya Peter nggih. Rampung, Gong. Terus sumene ora ana. Hah? Ora ana sumene. Nek cara nggone dhewe kan bar pidato terus sumene terus sumene pisanan sop. Wah. Kok sop dengkulmu mlocot kuwi ora padake nang resepsi. Iki nang kratone sop. Sop sepatu gelem po? Sul. Sul sepatu, sop sepatu ora. Wis kari ngenteni. Petro dalem Pandhawa kuwi 5. Nggih. Aku tak nari karo adi-adiku ya Petro. Oh monggo menika langkung prayogi. Werkudara. Nggih. Penemumu piye bab ature Petro? Kuwi becik lan apik. Petro. Nun. Yen bapakmu arep bangun kayangan, yen perlu Prabiya aja metu saka bapakmu. Jodipati mbok tahu bandane ora bakal wegah. Waton kasembatan penjang kamu. Alhamdulillah. Proposal 1 masuk. Kono kawan Petro njupuk saka maduku ora aru abal wegah Petro. Matur sembah nuwun Koko Prabu. Monggo bidhal dhateng Karang Kadempel. Petro yen perlu kasatriyanku digadhekke dhisik ora apa-apa. Waton kelakon penjang kamu. Lah piye, Gong? Engko nek tekan omah-omah bapak ya. Omong bapak piye? Aku bendahara. Kowe iki anggere ana danane nglumpuk kok mung arep dadi bendahara wae. Sing jujur anake bapak iki mung aku. Ora ana sing ora jujur. Oh, aku wae aku nyekel dek Setiti kok. Nggih syukur. Paling pol tak play Sinondrawati kok nyuwun ngambil pustaka Jamus lima sada menika kangge menapa? Bakal kanggo srana waliyaning Praja Ndarawati, krana Ndarawati ketaman pegebluk. Mula kowe ngerti dhewe pranatan negara Ngamarta sing dhisik didhisikake, sing tiba mburi kudu tiba mburi, ora kena dumeh ana apa-apa. Sing mburi didhisikake mengko ndak ora prayoga Petro. Oh, la wis. Gong, ayo mulai. Mulai piye? Ha iki ora sukses. Arep didukung Ndara Werkudara, Ndara Janaka sarujuk Ndara Klasewa Nayogyani. Ning jebul soane awake dhewe kalah dhisik. Kalah dhisik karo sapa? Sinondrawati. Terus Sinondrawati ngopo ora mrene? Negarane ketaman pegebluk. Ha terus nyuwun ngambil pustaka Jamus lima sada. Iku ngopo?
Kok ngoyak wae to. Iki pertanyaan wangsulana. Ya. Dinggo tumbal negara Ndarawati. Kok ditumbali mergane Ketaman Pegebluk. Kawulane iki ngrekoso uripe, isane waliane Rama Temajati nek ditumbali Pustaka Jamus Lima Sada, paham? Matur, Tru. Kok matur piye? Kanan iki terasa ganjil, Tru. Kok ganjil? Iso matur ora wae? Ora. Mundur. Kowe arep matur? Heeh. Ora gawe masalah lho. Wis ta, mundur. Kowe iki mung iso omong nek ora iso goleki solusi terbaik. Bener nek. Kok terus to, Gong? Kathokku terus e. Boyo ganti ora. Aku sing matur. Ya, ora gawe masalah. Ora rasa kuwatir. Sampe Den. Iya. Ponokawan Bagong. None nggih. Arep ngopo Ponokawan? Ajeng menyiliki Kidik. Apa to? Menyiliki Diki. Kaya keruwe. Ajeng mini siliki Diki. Anu, apa? Niti priksa pangandika panjenengan. Bab sing endi? Jare wau ngendikanipun Sri Prabu Ndarawati rawuh mriki mergi negarane Ketaman Pegebluk. Iya, Bagong. Terus nyuwun ampil Pustaka Jamus Kelima Sada. Selanjutnya Koko Prabu Rawuh kepengin nyuwun ngampil Pustaka Jamus Kelima Sada kinarya nambak rengkaning praja. Kowe arep ngopo? Mangke riyen. Nun samu nggih sinuwun. Sing jeneng Pegebluk menika dipun dawuhaken dening dewa kagem papan ingkang titahipun sampun boten purun eling, sampun boten purun manembah, dikandhani apik-apik wis ora gelem, anane teng mriku niku tumindake ming sarwa maksiat. Molima dilakoni wonten papan mriku, mula Gusti paring Pegebluk dhateng papan niku merga menungsane wis ora iso dikandhani, niku ingkang disebut pagebluk. Iya. Lah saniki kula tak nyuwun prisa. Sinuwun Ndarawati paring dawuh nek negarane Ketaman Pegebluk, upama ana Pegebluk lho, upama niku sing Ketaman negara Ngastina. Merga Ngastina niku nalendrane jahat sak kawulane. Iya. Ning Ngastina sing ratune angkara murka kok tenang-tenang saja. Malah Ndarawati nuwun sewu. Ndarawati niku pepethingane negari. Apa ta sebabe kula matur pepethingane praja? Amargi Ndarawati niku sing lenggah ora ratu biasa. Ning ratu luar biasa. Apa ta sebabe disebut ratu luar biasa? Mergi Sinuwun Ndarawati menika ketitisan Sang Hyang Wisnu. Sang Hyang Wisnu niku dewa sing tukang nentremke jagat, dewa sing tukang apa Tru? Iya, iya. Paring kabagyan dhateng titahipun. Lah saniki kula tak takon. Ngastina sing dadi ratu wonge jahat ora Ketaman Pegebluk. Kok Ndarawati sing nalendrane ketitisan dewa kok Ketaman Pegebluk nika nuwun sewu, perlu dicek dulu. Ampun ngantos sampean mengke keblithuk. Ampun ngantos sampean mengke keblithuk. Mergo saniki ngaten sinuwun. Nuwun sewu, kedung jero iso dijajaki, ning atine menungsa sapa sing ngerti, runtang-runtung saben dina, ning mentala nusuk saka mburi niku pirang-pirang. Ya. Mula saniki ampun nganti gegabah, ampun nganti sembrono, arepa panjenengan nganggep menika ingkang neraka, pendak dina kumpul kalian para Pandhawa, ning sinten ngerti? Ngoten. Atine menungsa niku nek Gusti ngeparengake diwalik saka apik dadi elek, saka elek dadi apik, niku mung kantun ngedhepke paningale tok. Cak ngoten niku wis malih atine Sinuwun Ndarawati. Menika ingkang sepisan. Iya, Bagong. Ngamping pindho foto seru kok. Ngelih. Tanggung bengok-bengok lara ya wonten kok. Ayo mau dijawuhi ora gelem kowe. Oh, ya wis apa-apa. Kuat-kuat e. Ingkang angka loro. Saniki niku akeh sulapan. Saniki niku akeh wong apus-apus. Sandangan Kresna niku teng pundi-pundi saniki nyewake. Mergo saniki akeh reok. Nuwun sewu.
sampun gampang percaya. Mula Nalendra Lenggasini Waka menika aja nggunakake netra lahir tok, ning netra batin digunakake supaya aja gampang diapusi. Lah nek iki Sinuwun Darawati sing palsu, nuwun sewu. Pustaka Jamus Lima Sada isa digawa dening Sinuwun Darawati, monggo jebule nika panjalmaning mungsuh. Kula nuwun sewu terus sampeyan kelangan pustaka Jamus Lima Sada. Pusaka Jamus Lima Sada menika mboten namung pusakanipun para Pandhawa, ning nika pusakanipun para kawula sak negari Kamarta. Nek nganti kelangan pustaka Jamus Lima Sada sing rekoso dudu sampeyan, ning kawula ugi ngrekoso. Ada terus? Menika leres lho kula sing ngomongke. Mula kudu kedah ngatos-atos. Ngaten? Ning nek sampean rawuh tarang-karang kadempel niku pusaka ora pisah karo para Pandhawa. Pusaka dadi siji karo para Pandhawa. Pusaka aman, Pandhawa ya aman. Ning sedaya gumantung dhateng panjenengan. Ajeng mamparake Sinuwun Darawati ya kena. Ajeng mamparake Petruk kali Bagong ya ora apa-apa. Niku berbawasa wonten asta paduka Gusti kula ingkang Sinuwun Prabu Dasamuka Barapaya. Gong, Dharma Kusuma ngoten kula satri menggalih mboten pripun-pripun lho niki mengemutaken nek nganti niki wong liya telik Mangendrajala mungsuh ingkang maraja saka sela-selane Garu sapa sing ajeng cilaka Sinuwun satri menggalih. Panus maning jajalanan Sukertani bawuna iblis larat. Alah dalah. Lah kok dadi Bagong ucape drewili kaya grojokan, nyerwete kaya bedes semono pategalan. Wah, langap-langap. Ucape nang ngarepe Kyai Prabu Darma Kusuma ngina karo Kyai Prabu Darawati. Parat. Tru, gentenan tru. Gentenan piye? Wong sing muni-muni kok sing kudu wani nanggung perkarane. Wah, cilaka iki. Asem iki. Waduh. Dewi senengane ora gagas kok. Neng kene neng sapa iki ora gagas. Kowe mau tak bandemi krikil iki mergo aku arep ngandani nek ning kene karo Sinuwun Mandura. Urang gedhe. Soale nek bandem aku iki batako. Iya. Aja meng krikil. Wow, cilaka iki Bagong. Nun. Kowe muni apa mau? Sing pundi oke. Kowe mau gulman piye? Ah nggih, saking ngarep tekan mburi niki wae akeh banget lek kula omongke. Sing dikersake sing pundi? Kowe mau nguman-uman karo Prabu Darawati ya. Kowe ngono-ngonoke ya Prabu Kresna. Kowe nguman-uman karo ya Prabu Darawati. Kowe ngerti ora? Kresna kuwi sapa? Kresna kuwi Ratu Darawati. Karo aku sambunge apa? Lho, pun ijab napa? Ndut. Cengengesan. Tak kira nek ijab e, ajare pertanyaane sambunge apa? Nek sambung tresna ayo. Gong ora cengengesan kuwi diandang nenggala mudar kowe. Ya kene to, Tra, aku iki nek dinesani wong ora iso wangsulane. Lho. Kene to. Kene to diwangsuli, kowe iki mau tak wangi saiki aku diwangi genti. Mbok diwangsuli wong sing gawe masalah kowe kok. Aku senengane mek gawe masalah. Ning ngrampungi ra iso. Aku gawe masalah, senenge. Ndak sepi kahanane. Aku nek ora tak gawe masalah iki rugi Satria. Ya. Tenang bae, Gong. Eneng aku tak wangsulan. Lho iki Petruk sing maju yo. Kula sing mburi kok. Wis gak wangsul ya Gusti alon-alon. Nuwun sewu. Kula sing nyuwunaken pangapunten Adi kula Bagong Sinuwun. Bagong niku lare ndugal warisan. Sak omong-omong niku nek perlu ora usah digagas. Mergo omongane Bagong nek digagas marai mangkel, marai nesu pun mboten usah dipenggalih. Yen lumrah ora bakal tak gagas. Sepisan pindho, Bagong rasane mengi Prabu Darawati ora bakal tak gagas. Ning bareng ganeping ping pira bola bali munake Prabu Darawati. Kuwi dadi murkane Ngata Mandura Prabu Dadewa. Aku ora trima yen to adiku Darawati diuneh-uneh karo Bagong. Nggih, kula sing nyuwunke pangapura. Ora ana pangapura kanggo Bagong. Gong. Terserah ning rembug kono. Wis pepetane, Tru. Kang apa mergane? Lah iki kok dadi masalah ora rampung-rampung.
Kowe njupuk nyuwun ngapura dhewe. Gah, lho. Aku cuma kaya ngapura mbok menawa ayem. Wis ayem ora ayem. Wis munake aku wong edan. Mau aku teko dunake ra tata krama. Ha iki terus piye? Wis waneni wae. Waneni dengkulmu locot kuwi. Sing arep wani Rusinu Mandra sapa? Aku kowe. Aku ora wani kok. Ayo wis ayo mulai. Iki piye to kok awake wae. Nek ra wani alah dene to. Waneni. Nek Gusti Prabu Baladewa mentap, aku sing nandhangi sisan gawe ngarep kene. Kene, aku dadak kok ngomong. Nemani gewani kene. Lah sembodo. Engko nek dikongkon bapak aku pimpinane lho, Gong. Kowe mburi rasa melu-melu saiki ndi? Sapa sing iso wangsulan? Meng aku. Piye karepe Mas? Karepe piye? Lho, sermu iki piye? Aku takon karo kowe. Karepmu iki piye? Kowe wani karo Hyang Prabu Ndorowati? Mboten. Lah kok kowe ngene-ngeneke? Kula ora ngene-ngeneke, meng ngrasani. Ngrasani kok ana wonge. Ha salahe nang kene. Mbok lunga sik ora masalah. Wah, Bagong kowe aja kusang awake dhewe ora musuhan karo Baladewa. Kowe aja sak kepenamu dhewe musuhan karo Baladewa. Saiki ngene wae. Pripun? Aja nganti dadi pasulayan, nggih. Kowe bali. Bali piye? Bali yo. Wis ora ana ojek. Iki adoh iki nggone iki. Kowe bali yo. Terus nek bali kondo karo bapakmu. Bapak kula Semar. Heeh. Kondo karo bapakmu. Bapakmu kok ngilo karo gitoe. Bapakmu kok nyawang karo cengele. Bapakmu ki mengkere gedibar 17 wong arek nyolong mripat. Mong batur karo bangun kayangan ki. Bapakmu ki sing gablek apa aku tak takon. Gong. Ngapa? Kowe ki ngopo mendateng barang iki? Nek ora wani ora cerewet. Bapak lho tru iki. Iki sing duneke bapak. Bapak ki tak sembah. Bapak loro tak presake. Tak tirai tak gawake intip. Men bapak ki aja nganti kena apa-apa. Saiki bapak dunek-unekke. Ora semanggan kowe bol. Lho. Bol piye? Jenengmu Baladewa kon ngundang apa? Jeneng Baladewa ora gelem dundang bol. Kon ngundang ambeien. Wes. Bagong kurang ajar tenan. Wes meneng tro, nek rawani metu sena. Kono metu sena aku tak metu keri. Aku nek marem tak metu. Saedan ora. Ngene Mas, kowe aja suya-uya karo bapak. Kowe nguneke bapak wong kene gedibar 17 wong arek nyolong mripat. Bapakku mung batur. Nyatane ngono. Kuwi disawang saka ngendi? Aja ngawur kowe. Bapak ki nek disawang lahir pancen kere. Pancen gedibar 17 wong arek nyolong mripat. Ning batin bapak kae dewa. Kae Sang Hyang Ismanta. Salah. Heh? Ismaya. Ismaya apa Ismanta? Ismaya. Kuwi ning KTP ki Ismanta. Kuwi sing salah sing nyatet KTP. Ora positif kuwi takonane Semar. Kae Sang Hyang Ismaya ta? Ismaya. Kae kangane Bathara Guru Bol. Kowe iki nek piknik pol-pole arep nganggo derajat pangkat, arep kowe pol-pole nganggo kaya ngono kuwi, kowe iki nganggo mekutha, nganggo sandangan sarwa apik pol kowe nek piknik ming nang mall. Aku nek piknik iki pendak minggu nang kayangan. Aku nang omku. Lho. Om sapa? Om Guru. Wong kaya adine bapak. Kowe aja ngecek karo bapak ditonton saka batin kaya ngono. Saiki aku tak takon karo kowe, Mas. Tak takon karo kowe. Kok dadi kowe kok seneng-menang karo aku ki? Maksudmu piye to? Kok kowe seneng-menang karo Bagong, ha? Bareng kowe saiki wis istor ketekan kentukan derajat pangkat, kowe karo wong kawula cilik ngene iki ngidak-idak sampe nakmu dhewe. Mbok kowe eling, kowe mbiyen ki aku sing dadi tim suksesmu. Kowe sapa ning omahku, Bagong? Ora ngentoke swara 40. Kene iki tak gawe toilet. Saiki
iki kelakon po ora seprene aku ya ming mancik watu karo kena banyu sithik-sithik nyes sithik kok ora aku ming nagih Baladewa kene iki acor kene kita aspal wah ini arep magang janjimu muluk kaya dara kekalangan ning bareng dadi mlenyek ora ana gunane terus kowe aja ngece karo kawula kaya ngene iki duwe sampean duwe derajat pangkat duwe sampean duwe kelungguhan kowe ngece karo para kawula kaya Bagong ngene iki aku njaluk wektu sak jam tak nglumpukke kawula kowe tak demo jengkelang kowe bar takon piye ngamarta iki dari rakyat untuk rakyat oleh rakyat demokrasi nang kene iki kekuasaan sepenuhnya iki di tangan rakyat sinuwun Darmakusuma kula tajak salaman kuwi ora nesu mergo dhek ngerti aku lebih tinggi derajatnya dibanding dia mergo dhek tukang ngomong aku dhek sing ngayomi aku dhek sing nesui karo aku juragane ora ketap-ketip kowe kowe ngejak dialog mungsuh S2 ngrekoso S2 ora tau lulus kok pirang tahun SD kon 8 tahun SD nunggak ping pindho lho aku jepret gurune kurang ajar ayo gurune mureng-mureng ora seru kok minta tarik tik ngono sak kira kurang ajar iki SD wis wani jepret gurune diajari Semar ya mbiyen diajari Semar ora ayo mawang sulah kan iki sampean ngejan apa wah panuswane jajalan kowe seneng ngino Mananoto Mandur Prabu Baladewa kaya ngies Mananoto Mandur Prabu Baladewa to ayo neng kene tak gawe sayembara ayo mbara nawa apa sing cilik gedene song kuwi kadidane Baladewa nang boyo pustaka Jambus Jimat Wonosodo piye kuwi le omong kuwi ala te bali dhisik-dhisik berjanji jelek yo alon-alon waktune isih sak jam kok isih sewengi kok sapa sing cilik gedene song kuwi kadidane Baladewa wenang boyong pustaka Jambus Jimat Wonosodo terus aku ditantang itu wani ora jujur wae nek omongan wani aku nek gelut jujur wae ora wani ora wani kok dadak delangap-delangap ucape nek sampean nantang karo aku oke ora masalah semono go aku Mas semono go aku kowe iso gawe bali Bagong nek iso nglangkai kuandane Petro mungsuh wong cerdik wong edan Bagong tak kira nek wani tenan jebul kakangne sing didu men ndak meng ketengok sampe Petro niku napa-napa dikuasai wau disangoni Semar ya sing nggawa Petro dhek jajan ya kula ming turan ora tak patekke la iya lah saiki karepmu piye pokoke sinuwun ajeng maringake sinten kemawon monggo ning gandane iki wis dadi gegeran kaya ngeten ngibarate kaya dene kriwikan dadi grojokan Petro wis entuk mungsuh jane sing kula incer dudu Prabu Baladewa sing mbok incer sapa Petro niku kakang kula Baladewa kakane Kresna kakang mungsuh kakang adi mungsuh adi ya itu baru jos Bagong ora demek-demek arep gelut kok demek-demek lah nek kowe pancen wani karo aku ayo ning ndi papane wong neter kadigayan lho sampean krungu lho kula rasane lho krungu wae wong cedhake kaya ngene kok oke ajake nyepelekke Koko Prabu kuwi wong getapan aku ki wong sareh aku ora tau iso nesu karo para Panakawan ning iki kudu nesu iki wis gegeran kok lah terus Petro mungsuh
Prabu Baladewa, sampean kudu mungsu aku. Nek kowe mungsu aku ora imbang. Aku ditambahi watu. Ora omongan karo kowe kok marahi mangkel to. Mangkane seneng to? Mbok. Ayo. Ada. Ayo to, nek guyu ki rasa larang-larang wong edan. Gene guyu. Nek kowe mungsu aku kowe kalah. Sing kandha sapa? Hah? Lho, aku duwe pusaka. Oh iya ya. Senjata cakra tak tamani senjata cakra mati. Kowe sadurunge namani senjata cakra, Pak Babit nganggo benda mati. Aku ora iso mati. Weh, sing ngomong sapa? Aku ki ora iso mati. Kok iso? Aku nggawa Sekar Wijaya Kesuma kuwi panguripane wong mati ning Durung Winanci. Aku nggawa Sekar Wijaya Kesuma dipateni ora iso mati. Oh iya. Terus kowe tak tibani senjata cakra dies. Lo mati. Iya. Terus sampean nggawa Sekar to? Iya. Aku duripke. Lho ora. Lho ora duripke? Lho, mungsu kon nguripke ki piye? Mungsu mati ya wis ora dadak rasa dadak diuripke. Wah, cilaka iki. Lah wis rasa perang. Lah piye sida ora? Ora wae, aku ora iso urip kok. Aku ora dungkuli kembang kowe uripe angel. Arep wis dioyok-oyok ora gelem urip. Wis rasa wae. Malah rugi. Tiwas mungsuhe mempeng dene ra urip wae. Baul. Ora iso ngapa-ngapa pisan. Bagong aja edan, aja kaya bocah cilik. Nuwun sewu sinuwun. Kula nyuwun pamit nggih sinuwun. Arep menyang endi? Ngelekke Petruk. Sinuwun mandura menika juragan kula. Menika pepundhen kula niki wau jane tak kira gojek jebul tenanan. Kula nyuwun pamit kula tak medal jawi. Ngelekke kalih Petruk aja nganti wani karo Sinuwun Prabu Mandura. Iya Bagong aja kaya bocah cilik. Nggih matur sembah Sinuwun Darawati mampun nggih ming gojek. Ora apa-apa Bagong. Aku ngerti watakmu. Nggih. Wis ana ndak metu. Nggih nyuwun pamit nggih. Iya sing ati-ati. Salah kedalan nyuwun pamit nggih. Iya sing ati-ati Bagong. Janaka kula nyuwun pamit. Iya Bagong sing ati-ati. Durana kula Dewa nyuwun pamit nggih, Den. Iya Bagong sing ati-ati. Iya Bagong sing ati-ati. Aku bali sik ya, Mah. Satur-satur sama. Nomor BPA-mu isih sing ngi to? Tasih. Engko tak ping. Iya. Ngoten mawon nggih sinuwun. Iya Bagong. Nggih. Soale Petro niku kandhan-kandhanane angel tenan. Petro niku siji wonge gampang nesu. Mbok bener mbok luput mesti nesuhan niku lho kula sing marahi ora jenak nek ngejak Petro nang ndi-ndi. Iki wong jenengan kepreso piyambak to karo Prabu Baladewa kok wani Petro niki ora jajal. Iya Bagong. Nggih. Kula nek mboten kula elekke ndak ora mendho. Iya. Mergo Petro niku sing diudeni siji. Sopo? Kula. Iya. Moko nek tak kula kaya, "Truk, ora kaya ngono." Mesti mandeg. Iya Bagong. Nggih. Para Iya. piye, Den? Iya sing ati-ati. Piye, Doro? Iya sing ati-ati. Piye, Den? Iya sing ati-ati. Doro lan pamit. Iya sing ati-ati. Iya sing ati-ati Bagong. Tenan lho, winginane niku bojone ora ngerti apa-apa. Cucuk ember kalih Petro. Nanti tak eleke ana apa Petro mbok ora anarkis. Niku nembe didelehke embere. Lah kaya ngono kuwi mengko entuk hukum saka Praja Ngamarta Bagong. Lah nggih nek wonten sing ngono ora malah kewirangan to. Iya. Pun nggih ngoten mawon ming ngabari kok niki wau. Iya. Ampun ngantos enten napa-napa. Iya Bagong. Sareng pareng-pareng. Iya, Den. Iya. Piye, Gus? Iya. Doro? Iya iya. Piye, Den? Iya Bagong iya. Kapan kae? Kapan? Boten sida, Dik. Nggih, Dik. Tanggane tuku lemari es. Petro nesu. Lemarine dibuang jaba. Jare dikira ngiming-imingi. Wah, jan. Mbok kok Petro sakurae doyan iwak wedhus niku lho. Iya, mbok ya dipenging. Nggih wong kula pengingane sing ngejak jajan kula ya. Oh. Ayo wis. Atene kula ora madang nek menging. Iya iya. Nggih. Pun ngoten mawon sinuwun. Iya iya sing ati-ati. Ana nggih. Iya iya sing ati-ati. Oh nggih. Iya sing ati-ati. Nggih. Iya sing ati-ati.
Iya sing ati-ati. Nganti jengkel kula niku karo Petro janjane. Ora janjane iku iki ngopo? Ora tanggap-tanggap. Wis dipamiti bola-bali kok ora ana sing menehi blas. Mbok disawang iki lho cangkeme nganti garing. Karo abdine kok Bagongnya 10 nggo tuku es ngono. Bagong Ratu Siliwaka ora nggawa duit. Waduh. Sampeyan yo ora? Ora. Walah tipis kabeh. Ora duwe. Alah baru ngomong. Bagong so tak paringi ning Karang Kadempel bae. Ma, Mun. wis ora. Wonten gangsal welas. Hah? Wonten gangsal welas. Tak jupuke 5.000 entuk. Mengke ki arisan. Rasa melu, arisan ki nggo ngopo ora. Engko nek sentuk terus mlayu. Rasa urunane Ampun. oh. Rupane elek. Medhit. Barang Iya. barang Yo. barang Yo. barang Petak dasmu. Boten. Kowe patih Andaka Wana. Iki nek aku maju ora urung aku mungsuh karo putra-putra Pandhawa, aku isin, aku wirang. Aku wong tuwa lho, Gong. Nek nganti aku kalah karo para putra Pandhawa, aku isin nek aku menang kuwi dianggep wis sak mestine aku menang. Mula ayo bali. Terus nek bali ngrampungi masalah, ha. Ngono wae. Terus nek bali perkarane rampung. Kowe bali ora gawe gelo atine bapak. Ngono apa piye to? Ya mesine bapak iso nampa kahanan iki. Bapak nek arep bangun kayangan ki serius lho, Truk. Ora mung gojek ning tenanan. Mula nganti kongkonan kowe karo aku sowane negara Ngamarta, kuwi wigatine supaya apa sing didadi jangka dening bapake kasembadan. Terus saiki aku tak takon karo kowe. Nek kowe mulih kowe matur karo bapak, "Pak, aku ra iso mboyong Pandhawa, ra iso mboyong Pustaka Jamus Lima Sada." Bapak iki mung meneng wae. Bapak ora protes, ora nyeneni kowe. Malah mesti bapak mung mesem. Ning eseme bapak kowe ora iso ditebak. Kowe iki mesem lara apa mesem bunga kuwi ora ngerti terus. Mergo akeh wong nyebutake Semar kae samar. Semar kae guyu durung karuan nek Semar ki bunga, Semar ki nangis durung karuan nek Semar ki sedih. Ngono ya. Ha iya. Bapak mung niteni nang ati Petro, anakku lanang dikongkon ora iso ngrampungi karya. Paning sing maju dudu Ndara Baladewa iku. Sapa? Anak-anak Pandhawa. Luwe-luwe mung anak-anak Pandhawa bayi wingi sore kowe mundur ngono. Paning kae iki pepundhenku. Wis rasamu wis punden. Nek pancen anak-anak Pandhawa arep belani karo Baladewa, rawe rantas malang diputong, Bro. Aku mungsuh Ndara Garukaca, Ndara Antarja, Ndara Antarsena. Nek perlu ora masalah. Nek aku mati, Pendem. wis iku to mendem ki gampang. Anak bojoku ki lho, Truk. Wong ki nek wis gelem tumindak, wong wis gelem netepi kewajiban aja mikir anak bojo. Anak bojo nang omah, ora usah digagas. Kowe mati dadi kusuma bangsa. Kowe nglabuhi bapak mati nek miturut aku hitungane mati utama. Waduh. Kok kaya ngerti-ngerti ya. Mati ki dipitung dadi 3. Mati utama, mati madya, mati nesa. Mati utama. Matine wong labuh bebener. Labuh bebener, labuh wong tuwa, labuh agama, labuh negara, kuwi mati utama. Kuwi cinadang swarga. Kowe nyawamu metu cul langsung diwenehi kunci swarga karo malaikat. Leboke swarga tanpa mampir nang neraka. Mati utama. Nek mati madya ki Marjandra Antarsena diayomi karo Gusti, kowe menang karo putra Jodipati 3. Lho, ora glelek. Petruk menang lho Gatotkaca. Wah, semebar spiral. Apa? Spiral. Viral kok spiral. Piye ora glelek? Ah ora, Gong.
awar bali wae. Aku ora penak nek musuh anak-anak Pandhawa, mungsuhku Ndara Baladewa kok aku musuh anak-anak Pandhawa. Wis tenan kowe mulih. Mulya. Aku tak nang kene. Kowe nek mungsuh anak-anak Pandhawa mati tenan. Mati tak wujute. Aku lu wong mati mbakane tek arepe Bapak Wirang. Wirang ki selawase urip ra iso ilang terus. Arep diraupi keletan taun, umure wis mundhak. Wirang ku nek dieling-eling utawa kelingan meneh bakal ndek rasa wirang. Modar sisan modar ora ngrasake apa-apa. Ayo wis nek mati yo. Lho, aku tak bali. Aku jenenge ora friend. Ora friend piye? Ora kanca. Aku mati kok ya mati nang kene wong loro. Ngene wae. Supaya kowe ora sawedi, aku gandeng nek omong ting pletot. Nek omong ora tau bener. Heeh. Engko nek ana anak Pandhawa sing tekan kene, kowe sing ngomongan. Ha terus nek kandhane ora kena, sing ngantil aku. Iki ora cangkeman lho, Gong. Ki aku mau nek ming dolanan. Tenan, kok amuke kabeh. Ning sing guneman kowe. Oh iya, manut. Sing guneman aku ngelekke putra Pandhawa. Nek ra gelem, asik ae. Ya. Kowe nek ndi? Aku nang mburimu. Ya. Tak salin sik. Ya. Arep gelut ya training. Oh iya. Kowe edan kowe kok traininge sapa ya? Mbok mau semampir nang dol desa ana tak saut ya, Tru. Ngene iki rak trampel nak keran. Oh iya. Tenan lho. Heeh. Tak takonane nek kira-kira ora kena kandhani aku njawil kowe sikane ape. Yo, oke. Neng kene lho. Heeh. Durantayana, iya, Truk. Rawuh mriki biasane nek kali kula niku nuwun sewu pasuryane niku grapyak semanak. Ning kok kaya mboten sagedhakan iki kok panjenengan limandeng kula kok kaya nawung duka. Kok tak takoni, Truk. Nggih. Kowe wani karo Siwa Mandura iya. Oh nggih. Ha terus nek ngono bener ngendikaning Siwa Mandura nek kowe wani karo panjenengane, kowe sekecap kendha sekecap mangsuli pangendikaning Siwa Mandura. Leres. Kulo kang saka kuwi kowe keluputan tumraping negara Ngamarta. Kowe ora iso njaga marang derajat lan martabate para Punden Pandhawa. Kowe mirang-mirangke Punden Pandhawa, mirang-mirangke Antasena ing minangka dadi putraning Pandhawa. Kowe wani karo Punden Mandura. Petruk mapano tak bondo tangan tak krincung sing tak leboke pakunjaran. Neng kene marganing patimu Petruk. Kok. Ayo kok. Sik weteng kula rek, Truk. Wetenge loro. Aduh. Kenapa tadi mau waduh tiwas ganti training barang aku. Waduh, iki piye iki? Iki wis kebaca tak takoni, jauh omongan sik, Truk. Diulur wektune kok nek mari asikate, Truk. Oh iya. Ning tenan lho, iki mak krucuk ngono terus. Mbah napa iki, Truk? Waduh tak jagake dengkulmu nak. Loro wetenge kok dijagake. Nuwun sewu, Den. Perkara kula ajeng mangcekel, perkara kula ajeng mangrangket, monggo. Kula mboten ajeng selak. Ning nuwun sewu. Sampeyan ngadili perkara niku aja ming nampa pelaporaning sepihak. Ning pihak yang kedua kaya kula niku ditampa pelaporane. Kedadiane piye? Kanane piye? Awal mulane piye? Niku panjenengan kudu iso nampa. Nek sampeyan ora iso nampa, napa sing tok landhake sampeyan ning bela karo Siwa Prabu Mandura, sampeyan niku nuwun sewu ora iso ngadili. Kanthi adil lan bebener. Lah perkarane apa? Nah, nek konten niku jenengan kudune adil. Perkarane kula tak ngatur. Kula niku swanten negara Ngamarta dikongkon bapak. Bapak niku pengen bangun kayangan. Bangun kayangan ora bangun papan sing magrong-magrong, ning bangun morale para kawula sak negara Ngamarta supaya uripe pindhane enten kayangan. Kula sowan didhawuhi karo Bapak Petruk, syarate Pandhawa rawuh ning Karang Kadempel sinambi mundi Pustaka Jamus Miang Jimat Lima Sada.
Kula matur nyuwun ngampil ning Sinuwun Prabu Manu Darmakusuma sing ngendikake pusaka arep digawa ning anu Petro ning Mandorowati. Lho, sebabe napa? Mandorowati ke Taman Pegebluk. Cep kula meneng mboten wangsulan. Ning niki cangkeme niki. Ancol galeng niki. Wah, ngandar-andar sak penake dhewe. Yo nek Kresna tenan, nek Kresna palsu, pun celak sak piturute. Ngandhake nek Ndorowati ora ketaman Pegebluk, Ndorowati menika ketenggan dewa. Sing dadi ratu menika titising dewa. Kok ketaman Pegebluk niki tumrap Bagong aneh. Terus sakniki niku udung jero iso didajaki ning atine menungsa sapa sing ngerti. Yo nek Sinuwun Ndorowati tenan, nek dudu omongane Bagong niku lho iki bener. Wah ning Sinuwun Mandura wis ora sronto. Petro kantong bolong Bagong ketibal 17 pengelok nyolok mripat. Mung kere mung batur. Wani marangi Prabu Kresna. Bagong mboten wangtun wangsulan terus kula wangsuli apik-apik. Pangeran Sinuwun. Sedaya niku iso dirembak iso digawe apik digawe becike. Terus ning malah muni ngenten iki. Petro bali. Kandha karo bapakmu. Kandha karo bapakmu Semar. Wong sekeng wong ora duwe wong mlarat. Arep bangun kayangan iki bapakmu gablek apa? Kon ngilo karo jengele. Mangriye. Nek perkara kula dunek-unekke Petruk wong kere mboten napa-napa, kula lakoni nek kula wong kere. Ning bareng nyandak Semar, Semar niku bapak kula. Anane Petruk oleh penengalan padang niku mergo Semar sing mijekke ro bakso Simba. Ngoten. Dadi nek bapak kula menika dina, bapak kula DC, kula ora entuk. Ngendikane para sepuh, bapak menika tangan tengene sing gawe urip. Wani karo bapak niku padha karo dosane padha karo wani sing gawe urip. Nek bapak kula dunek ngoten iki kula ora trima. Ha kula nesu. Ha coba sampeyan sakniki nek mlauneke Antasena anake Werkudara. Wong drogak-drogok. Unah-unuh kalor kidul. Ora iso ndodhok, ora iso basa. Piye rasane? Aku nesu. Padha aku, Mas. Aku ya kaya perasaanmu ngono kuwi. Lek kula wani karo Prabu Baladewa niku mergo kula mbelani bapak, ora mbelani awak kula dhewe mboten. Ning kula mbelani bapak Semar. Oh ngono to. Heeh. Anu iya, anu nggih. Bulane pancen lakoni ngono kuwi. Sing luput dudu kowe, Truk. Sing luput Siwa Mandura. Lah kene panjenengan iso menggalih. Rada penake weteng ki, Truk. Mari kok, mari. Kanggo ngentut matus ilang angine. Wis waras, waras piye? Sikat saiki wis rasa-rasa. Wis ana rembug sing apik. Syukur. Aku ya siap kok. Ya wis pokoke siap terus mergane ora ming iki. Ndoro karo kaca, ndoro-ndoro bakal tekan kene. Heeh, aku siap. Ya. Ngoten niku perkarane. Wah. Ngerti ngono aku ora srengen karo kowe, aku ora getak-getak karo kowe, Petruk. Yen tak pikir luput Siwa Mandura. Ha kene iso menggalih. Malah yen perlu aku ora bisa nyekel karo kowe, ning kowe tak bantu. Carane bantu, lho kok dibantu sebabe sing arep nyekel kowe ora ming aku. Sinten? Kakang Garwaca, Kakang Antarja ya didhawuhi nyekel kowe. Waduh. Siap lho, Gong. Sik, sirahku migren ya, Truk. Migreno nek pacul sirahmu men mudar sange. Ku anggere ana bahaya kok lara, anggere aman kok tentrem. Nek kon mangan waras, nek kon nyambut gawe masuk angin. Ora, Truk. Cengengesan ora sembotole ganti training barang. Siap wis to, siap aku. Lah terus ning nek Kakang Garwaca tekan kene, nek kowe diajar kowe aja males ya. Lah nek mudar, kok diajar kok ora males. Mergo nganggono kowe batur, kowe bekti karo Bendara. Ning nek kula dipala ya kula lara. Nek lara tak tambani, nek mati tak uripke. Kowe lha geleleng iki. Nangge napa? Iki banyu sungut iki tak pres metu banyune iso nambani wong lara nggo uripke wong mati. Wis aja kuwatir, nek kowe lara tak tambani, nek mati tak uripke. Anu wae, Truk, mbane wira-wiri kon netel wae. Sing didadel sungute kuwi. Dadel dengkulmu atos kuwi. Iki ora pasangan. Wah, tak kira nek variasi. Padake mobil ora dikai variasi. Tak kira nek templekane. Ora templekan Bagong. Nggih, Pun, nggih, Pun. Wis ngono wae ya, Truk. Nggih. Ning aku weling, aja dikapak-kapake, aja males sakaremu nggonmu medeni Kakang Garwaca. Nek kowe diajar aja males, siap. Tenan ya, Truk. Oke, pun kula lakoni. Wis aku tak ambles bumi. Sik.
Sampeyan bantu ning ketoke ngapusi. Lho, kok ngapusi? Lah nek sampeyan ambles bumi, kula ora iso ambles bumi, le nyelok piye? Bagong kon gendruk lemah ping 3. Engko aku jedul. Gong, paham. Ngono ya? Nggih. Wis aku tak ambles bumi. Ngopo? Menjajal kok, Mas. Wong edan ora. Kaya dijajal ya, Tru. Ha iya. Kok wis di ngonok-ngonoke ra metu, ha to? Geton aku. Ha iya. Wis dimeling kon ngonoke ping 3. Di ngonoke ping 3 ra metu ayo meng kesel tok, ha to? Ha iya dengkul mamor. Teko mrene. Menek ndoro karo kanca ndoro aja tekan kene, toto-toto go. Heeh. Pakaryanmu kowe nek kowe dipolok, nek kowe lara ditambani, nek mati dipendhem, diuripke. Wis aku tak nang mburi aku penonton saiki. Penonton piye kowe nek ndoro karo kanca ngantem kowe aja nesu lho kok. Aku ra entuk bales kok. Nek aku diantem kok aja lara ati, aja males. Ora. Aku tak gedruk lemah ping 3 ndoro terus metu. Ya. Tenan yo le. Heeh, tak jagani terus tak jagani ya. Kota dian Gatut Kaca tinon mapakarko suta tekapira Kresna Bekti kula Ndara ya tak tampa Gus bekti kula Den ya Bagong tak tampa nesu tenan iki nesu tenan iki manteng kowe tanpa kedhep tata-tata lho Ndra ya wis siap-siap lho Gong ngedruk lemah ping 4 ping 3 andang lali ora ping 3 wonten menapa kok pasuryanipun sajake sengkel penggalihe Den ya Ndra nun aku tak takon karo kowe nggih wangsul ana pitakonku oh nggih mesti kula wangsuli wong kula namung abdi kowe wani karo Simo Mandura ya. Kowe wani karo Simo Mandura. Mangke mendhet. Wani kula menika dasaripun rasa kagian gunung tanpa guna. Ora usah nganggo pawadan apa-apa, ora usah nganggo alasan apa-apa. Kowe wani karo Simo Mandura padha karo wani karo Bunden Pandhawa. Wani karo anak-anak Pandhawa Petruk ora sudi te batur kaya kowe. Wiwit dina iki kowe bangga apa ora? Nek kula bangga mesti wae aku mentolo karo kowe. Nek kula mboten bangga, mapano kene Petruk. Ora ana gunane kowe suwita karo para Pandhawa. Mirang-mirang Bunden Pandhawa. Pancat pundakmu tak untir gulumu tak gembol dasmu Petruk. Truk ora wani lho, Truk. Truk dimeleng ora wani lho. Menengo trawat iki menengo. Mangriyen Den. Kula mangunek-unekke napa-napa mboten napa-napa Den. Kula tampa kanthi ikhlas jur kula menika batur. Kula nika pelayan panjenengan. Ning tembung sampeyan sing pungkasan niki wau teng ati kula kok kaya bajra lungit nyocok teng rasa. Petruk, nek kowe bangga mapano pancet pundakmu, tak gembol ndasmu. Nuwun sewu Den, lha niki wong tuwa lho. Lha niki wong tuwa. Sampeyan niku ora asana sakuku irenge umure karo Petruk. Kok sampeyan ngendas-ndaske kula? Apa wis apik? Apa wis bener menika sipate anak Werkudara? Aku dadi kaya ngene lakonmu. Napa Petruk cewek menengo? Iki kula lara, Den. Sampeyan cilik kula itik-itik. Bareng gedhe ora nyono nek arep ngendika kaya ngono.
bapakmu Ndara Werkudara wis satriya. Sis kuwi iso gedhe menungsa pinten mawon ning ora tau nyuarani Petra kaya ngene iki ora tau. Ora tau Ndara Werkudara bapakmu niku nyuarani Petra. Petra udos ngoten ora tau. Apa meneh Ndara Werkudara nggunakake ndase Petra ora tau. Niku Pandhawa. Mbahmu nek kowe gelem tak critani. Mbahmu niku ratu-ratu ning jagat. Prabu Pandhu niku ora ana ratu sing wani karo sinuwun Prabu Pandhu mboten wonten. Ning karo Petra tresna. Karo Petra sayang. Lha dadi putune cangkeme elek. Mau sampean biyen ora ngerti, mau sampean yo isih bocah. Sampean yo isih bayi. Dadi sampean ngunekke kula Petra tak gembol dasmu. Sampean niku lek nunggoni jaman dijedi teng Kawat Candra di muka sapa? Aku. Nanti sarung kula kobong. Semrene ora tau tok ijo liblas. Niku labot-labot kula karo sampeyan. Lha dina niki ati kula lara tenan. Monggo nek ajeng Mang Potol sirah kula Mang Potol. Embane kaya dene timun mungsuh duren. Kula timune sampeyan durene kula diglundhungi mesti memet. Mesti modar. Nek apa to gunane Petra nek pancen ora dinggo karo para putra Pandhawa karo para Pandhawa. Engko Mang Potol. Ndak selak Potol dhewe. Mang Potol. Kula ikhlas ning kene iku. Nek nganti nyawa kula ucul saking raga mapan teng swarga teng mriku ketemu kalih Mbah sampeyan Prabu Pandhu. Lho Petra kok wis mati. Ampun. Kenapa Petra? Puntek batrene. Sapa sing mateni kowe? Putumu, putuku sapa? Ndara Gatotkaca anake Ndara Werkudara. Salahmu apa? Kula mboten salah, mboten lumut. Mbahmu mesti mudhun saking swarga goleki karo sampean. Yakin sumpah niku. Wong iki nek cerdas ngene iki kok. Aku jane ya wis ora percaya. Kowe kok iso nangis ki tumbuh pertanyaan dalam hatiku. Mergo wis lawase urip ora tau iso nangis. Wong anakmu opname kowe nanggap dangdut kok. Jempolmu mlocot ora. Kowe iki wis ora dirasa sedih kok iso nangis ya to. Mripatku tak culek dhewe. Nganti brebes metu apa luwe. Terus Ndara Werkudara tak tangisi, raine saya pucet, aku saya mempeng. Mesti mikir tenan Ndara Werkudara. Bareng aku ketok terus tak ulungke sirahku dhewe saya gemeter. Selapakane tangan kemringet, nervous. Gayamu. Nervous ya apa? Panganan. Wah, aduh. Nervous kok panganan. Brubut maju. Sukses rasa gedruk lemah ping 3 rasa. Andara tosen mau welinge ya pokoke kok gawe wedi ning aja kowe wani, ngono to? Heeh. Nah, saiki didum. Apane? Lho gaweane. Maksudnya aku wis ngalahke loro. Sapa? Antasena karo Gatotkaca. Isih siji. Ora adil ora apa-apa, ning kowe ya nyambut gawe mergo kowe ya dungkon bapak. Awak kowe arep masuk angin ya, Tru. Gelem ora, nek ora gelem ya tak ajar dhewe nang kene. Ora ngono, Tru. Antarjaya ampun ning kudu nyambut gawe. Piye carane? Okol ki ora bakal menang karo akal. Terus cara aku iki mau Ndara Werkudara arep muntir guluku tak lawan nganggo akal, tak apusi dheweke mabur. Kowe kudu duwe akal kok. Aku ora iso mikir, Tru. Wong siraku gedhedhuk. Siraku gedhedhuk apa? Gedhedhuk tembok banter banget. Aku ora iso gagar otak. Sebabe Ora duwe otak aku. ya duwe. Cilik.
Cilik dengkulmu melocot lah. Ya, aku tak ngasuh nang ngisor wit kae nek Wontoro tekan kene wangsuli. Petro nanti Bagong, ngopo boleh Petro? Arep tak pateni. Lho, wani ora. Brus, wah rame nek kowe perang. Rame cengelmu kowe. Seneng aku mudar. Wah, bombong kok krasa. Bombong kok krasa. Ya wis ngono wae terserah arep tak apake sak karepmu. Aku tak ngasuh kesel aku. Truk. Ngono aku disembur, habis carane aja disembur. Wong kuwi nganggo akal. Duh. Antar jon jedul tak takoni, madosi sinten, Den? Petro mboten wonten. Truk. Nyemelangi. Lho kok malah rene to kowe iki? Rono to? Aku wedi to, As. Kono. Engko kowe jajan, ora. Aku lho tak jajake lho iso engko. Sangre semari 150 jo kuwatir. Ora nggo jajan ora wis. Kok kuwatir ya, tak lindungi terus. Ya. Nyambut ngono aku seneng. Amo Suramrata, Jayamrata, rasa sumbar. Rasa sumbar ketok iku iki wong meneng ning menangan. Ketoke. Ketoke kok kalahan. Usuk kalah menang pokoke gleleng lho ya. Antenane kae terus ya. Akhirnya mayat jedul saka njeron bumi. Ndara Antarja. Iya, Bagong. Enten apa kok pasuryane abrit? Bar ngunjuk anggur napa? Ora. Apa abrit pasuryane? Aku goleki Petro. Non, goleki Petro. Oh, Petro iki ngeyel kok kandhane. Terus, sing goleki iki kowe. Wah, jan wak pancal raimu nang. Wis ngerti nek kabeh iki goleki aku ning kowe sebagai adikku iki nutupono. Aku ra ono, aku ono slametke. Tok aku ben leren. Lah nek ngono ya. Bairono. Petro ora ono, anu mboten wonten. Kowe mbudheke aku. Kowe bareng bukan karo Petro ning kono, padahal aku ora krungu. Wah, Truk. Krungu e, Truk. Ora tak cuwek matamu wis. Kono Bairono omong nek kuwi mau swara radio. Oh iya. Niki mau radio. Gelombang FM. Bagong. Non. Bagong ndi? Kok Bagong Petro ndi? Truk. Ye, sing goleki kowe ta. Ana kleru le omong. Satria kok kleru ya, Truk? Ah iya. Ada, Truk? Ora soro-soro. Ada, Truk. Lali aku. Mados Truk. Iya. Terus ajeng mana pake? Petro arep tak ajar. Lho. Petro niku wis lulus e. Lho. Kok dibelajari? Tak ajar tak tutuki sirahe. Bumi gonjang-ganjing langit gelap-gelap. Biar lintang kang kumedhap. Titi sono madya ratri lumrang gandaning puspita. Ilir-ilir. Ngapa kowe guyu Antarja? Wong ora kaya kowe. Kahanan kaya ngene kok isih iso banyol. Sekarang Bagong dawane banyol. Hah? Karemu piye kowe ngrasani aku? Aku nek nutup-nutupi Petro, terus aku ya arep katutke dosane. Kowe iki omong nganggo pikiran ora, Jo? Lho. Jo sapa? Jo ki jenengmu sapa? Antarja. Tundang Jo kok ora gelem. Kon ngundang Antar ngono, ha? Metik apa ora kowe nek Antar? Wah, omongan karo wong koyo iki malah mumet siraku. Ngombe obat. Kuwatir. Aku nggawa apa plikita. Hush.
Bel kita iki cangkem. Mangkel aku. Mau piye ora? Apa aku golek Petro? Petro pokoke ora arep kena digoleki sapa-sapa. Petro takon ngaso. Aduh. Petro wis mulih. Ngaso apa mulih? Mulih kok ngaso. Mulak malik ora. Korene Petro, ora iso. Nek ora iso tegese kowe mepalangi karepe Antarja. Ha wis kena aku malang kene kok. Anggap aku ora wani ora kowe. Lho, wani karo sing tak dene apa ojo. Ora minggat, ora ngerti kridane Antarja, sembur melonyo awakmu. Wis kose sabar. Sabar, bahaya iki. Nek ora jaga jarak semene korek cuh ngono kena aku melonyo tenan cilaka aku ngopo mundur ayo ndelok jarak kowe nek ngidoni aku tenan aku iso melonyo tenan kowe putu loe aku mung wong biasa nek ngene jo iki wis dadi anteping tekadku aku tetep kudu mbelani Petro yen ngono kowe wani karo Antarja sing tak wedeni apamu maju mrene atau ora itu ora aku nak itu, aku gelem maju ning ora itu. Ya ora. Nak itu galau ora. Mungkin nak itu atuh banget. Aku nak itu mak menedak. Arep ngopo kowe? Jo, opo? Kowe ngerti nek aku anak sapa? Lho kowe iki anake Semar. Nah, pinter. Semar iki sapa? Semar kuwi radong kowe. Semar ki Sang Hyang Ismanta. Kok bandem rek ngapae, Truk? Hah? Ana? Ismaya. Hah? Ismaya. Ismaya. Ngoku warat lho. Bapak ki titisane Sang Hyang Ismaya. Kowe kakane Bathara Guru, Jo. Dadi bapak ki asline dosen. Panggilan. Ora omong Bathara dosen goblok banget iki. Bapak iki kakane Sang Hyang Guru. Ono terus kaya aku nek matur kamu lho ngono. Oh ya. Bapak iki kakane Bathara Guru. Bapak iki dewa. Bapak iki kesektene asline ora ana sing ngimbangi. Ning bapak iki ora tau sombong. Bapak iki ora tau omong. Bapak iki mondok menggunakan ilmu padi. Tegese apa kuwi? Ilmu padi kuwi nggo nambani wong ngeleh. Ilmu padi ki semakin berisi semakin menunduk. Jadi bapak ki ora tau pamer apa-apa. Bapak sugih ora tau pamer, bapak dicaya ora tau pamer. Ning kowe ngerti aja. Yen anake kaya Gareng Petro Bagong iki ya dikai aji-aji Jaya Kawijayan. Ming welinge bapak Gareng Petro Bagong kowe tak weni aji-aji iki ampuh kegilo-gilo. Ning aja tok gunake nek ora kepepet kudu nggunake. Ha iki aku wis kepepet iki. Aku wis kepepet mergo aku kudu mbelani kakangku Petro karo aku wis ra iso ana dalan mlayu mergo aku wedi karo kowe. Mulane kepepet. Nek wis kepepet kaya ngene iki, aji-ajiku wajib tak toke. Tak toke, Jo. Ayo kaketokno. Rekasane wali talenan iki lho, Jo. Sing arep toke iki apa? Aji-aji jenenge Ancel Galeng. Petro ki arep semangkean. Apa-apa dibandem, Waduh, kenangi bakul es. Mudar. Kenangi gelase. Hah? Dadi nek aku gelem ngateng aji Jaya Kawijayan ki namung kowe. Cil. Tanganku iki sawangan, Jo. Tangan kuwi sawangan. Ki tlapak aku ki nek saya abang. Kowe sing ngeyel tak dumukke ning dadamu.
ora jemblong tekan geger aja tundang Bagong. Wela. Ora wedi kowe. Gugu karepe dhewe. Sawangan iki telapan. Iki neng prapatan wae gawe geger wong sak jagat. Tangan iki tak acungke ngene iki Abang. Nek ana montor ora mandeg mesti disemprit. Cah kae kesuwen ora rampung-rampung. Iya kok sik. Nyoba apa piye? Jajal apa piye? Oh, kuwi rungono keprake wis banter banget iki, Jek. Rungono. Iki nek nganti tak dumuke nang jajamu. Aji Sastra Wirayang paringane Sang Hyang Ismanto. Ora jugruk jajamu aja tundang Bagong keparane. Piye Gong? Wah meh putus asa aku. Kok putus asa tak getak-getak ra wedi-wedi. Aku iso wedi. Kok apake to tak pusing. Tak pusing piye? Aku anake Semar ki Sang Hyang Ismanto. Ismaya. Diling-eling to? Oh tanggaku Ismanto arep takon lunga kok. Meng kelingan terus e. Ismaya. Kuwi maring aji-aji karo Bagong. Wis sawangan iki. Ngopo ngono? Dadak dengkulmu. Telapakanku iki sawangan Antarja. Nek nganti iki Abang kira tamake Gunung Jugruk Segara Asat. Waduh. Apa iya? Weh, kowe kira percaya terus. Telapakan siji iki tak tamake gunung iso jugruk. Oh, to. Pak jugruk kabeh. Gunung kok suarane makpek. Aku wis tak tes terus. Oh iya to. Loro. Tak tamani telapakanku jugruk ngiwa, jugruk nengen. Gunung endi kuwi? Gununge bojoku. Oh setan ya ora. Nek ngrungokke tenanan kok. Antarja saya pucet terus nyemplung anu ngeleng ya, Tru. Tak uyane aja. Men kaya jangkrik ora mungkin kaya jangkrik kok. Rampung. Urung kok.